Amelia Davita asik. Makaryo senarakan kata-kata audisi selembut dan Mas Trijik mungkin dimenggarakan langsung Lumantara Davita Production. Jroning kalbu kadya hanyanging saiket kembang kali jiwa warna jika mongko ing tawang kang katon lintang-lintang lan padha guyon lan gojekan pindho wong lagi nandang asmaran eling Mas Purwanto lah kok luput kok pitungan lah kok rucut kok gendongan atiku ora karuan janji sing ucapake jebul amis ana lambe wong manis aduh kepiye banjur apa to tegese tembang sing tok gawa mrene jebul mung pasemon wae atiku ora krai yen sliramu bakal citra duh Gusti nyuwun ngapura bergoyang mongko ing tawang kang katon lintang-lintang lan rembulan padha guyon lan gojekan pindho wong lagi nandang kasmaran sing tok ucapake jebul amis ana lambe wong manis aduh kepiye banjur apa to tegese tembang sing tok gawa mrene jebul mung pasemon wae atiku ora yen sliramu bakal citra duh Gusti
Surya Chandra Kartika Mangkutaya Seragen ngene iki ya pembukaan lho iki urung dianyaki udah joget iki lho jan luar biasa kok iki pimpinane Pak Punanto iki wong KWS iki iki Seragen iki rung dibuka lho nembe pembukaan malah lanjut oke jaluk mik siji mikir disayang saya manut setar tengken tak genteng sur Pak Debo sambung saya mancep
budane